apabila lama bicara salajeng-lajengipun apabila mangke kula yagung budi dewata makari sarengan kelawan sakura musik ingkang wijaya saking Tegal Sari Majasem Kendal Kabupaten Ngawi NN Audio ingkang wijaya saking Tlatah Wonorejo tartamtu kathah kalepatan yuragi samudra masami kala nudu teman kali katuran seksi bersawis sikut sawis penjelanipun yang ujung lagu nyuwun bunyan penjelanipun yang ujung lagu nyuwun bunyan kau penjelanipun yang jujur kita wonten sangat jujur kuati meketo iya mereka baru naik teman-teman kantongan putri penjelanipun ibu Sukati satu rasa kewongso ibu Sukati satu wonten ngajeng iya mereka ngajeng kuati baru naik teman-teman kantongan putri kasuannya itu kemana Nuwun saya Mbak Jujur saya terlalu ngajeng lagi. Oh, tidak. Membuat ditorekan prayogi aditorekan sampurno mereka kadikak kanti wawasan basmalah sesarengan bismillahirrahmanirrahim beberapa disorotri dengan kaboyong saking dusun Mategal desa Sumber Beber kecamatan Panian Kabupaten Magetan teman-teman kantongan putri sajak dito-dito menu ganti rumah tak kanti permono yang kanti non saking mandori dono bulu sandrake dalam seperangkatan Yohan Melangi main wonten sadurung Wonorejo desa Sidoarjo Kecamatan Kendal Kabupaten Ngawi wonten titah Gusti kang ngati-ati mudhuning wahyu judha titah Gusti kang ngati-ati mudhuning wahyu pangkat titah Gusti kang ngati-ati mudhuning wahyu derajat bagus Roma Hidayat kelawan Roma Yulia Gustina sajak kita menugati wonten dalem agung panjenenganipun Ibu Sukati kabarongan unjukan wujude tirta rasa maduyen katurun saking Mandraga dinelak lalampai teman-teman kekali lenggah wonten berguriin para tamu kersane lenggah riyen para tamu kersane lenggah riyen
Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad